Wong, lha iki lho. Wonge cok kayu bakar wong. Ya, ngene ora apa-apa. Iki godhog banyu wong. Ya, iki lho wong. Penggane ngene iki mbase wis kulino. Ini iki kayu bakar godhog banyu. Dados-dados banyu anget. Lah ngene iki lho. Sing penting iki pokoke sedep mesti mangan wareg. Ya ngono piye to wong? Sip pokoke. Duh. Duh. Duh.